angel. Lah piye to? Sak mongso katokmu suwek kentangmu metu. Lengko. Hati rasa. Lah telu Mas aku. Ngaku. Malah pantas iki. Dos wedus, dos matamu. Enek cah cilik. Langsung aku iki mengambil keputusan karena aja sopir profesional. Terus. Langsung tak dantengi wong. Cerit lho. Wis tasem. Tang tok. Nyu budaya Jawa. Masede. Cak Bercil bersama Campur Sari. Guyon Mato masuk de. Wis kan. Aku sing kene. Oke. Mana sini suaranya? Oh, bolone percil. Yo, keh tiba-tiba. Lan, ya. Iya. Halus. Rata alon ya, rata alon.
Teh, apa? Gonku tuwek-tuwek tenan, rata-rata apa? Jagrek tenan ngono. Yo, basan penyanyi. Lah yo, ngono kuwi tuwek-tuwek iku yo kemenyek-kemenyek lho, Mas. Lah iya. Karo nyambel ngono yo TikTokan. Lah karo nyambel. Tuwong ayu. Balik yo. Iya bener. Ayo pasukanmu. Ya, ayo bareng-bareng. Tangannya mana luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah le awake dhewe ning wilayah kene iki ning bebek apa? Bebek ya tokmu. Iki kayu kebek, kayu bebek apa kebek? Kayu kebek. Heh? Kayu kebek. Akeh pisan iki ning kene beyo ademe ra ukur. Aku apa nenguyuh sampai delok aku hilang badan ku neng di aku. Masa hilang carane ben ora hilang. Kayu kebek ya. Maka masyarakatnya luar biasa. Api wong kene gumun aku lak wong wilayah kene iki wilayah Pasuruan dan sumeh. Aku agak masuk teko ngarep mau. Iya. Aku kan mari apene gene Pak Ugi Dewan to. Iya. Diantune lak wis kok ini mulai awan mau, betul. Karo putrane, aku sampe rono rasido terus malah langsung rene. Iya. Kok kono diamperne wong canom-nom. Piye? Mbok sapa mau jenenge ora paham. Apa ora kenalan? Aku diamperne. Diamperne piye? Aku kan mudun teko kendaraan to. Iya. Mari ngono. Loh, dhek ngopi. Ngopi ning ngarep. Wes, Mas. Mas Percil gak mampir. Ndak, Mas, aku bari ngopi ya. Aku mau wis ngopi karo ngeteh aku. Lah kok mari maju lah kok ana wong tuwek. Wong tuwek. Wong tuwek lungguh ning ngarepan omah karo rokokan. Karo rokokan. Cil, apa ning ndi? Roh tanggapan takok aku yo ngono. Nyapa, Mbah? Aku yo wis akrab. Ha iya, kene lho rokok-rokokan sik nggih mangke mawon. Ditawani rokok awakmu mo. Ma, mari ngono ana wong wedok. Wong wedok. Ning kono karo nyapu-nyapu. Nyapu-nyapu. Lho, Mas Percil, nggih, Mbak. Nah, anu mampir-mampir ini lo tak gekne susu-susu sik. Lah awakmu piye? Aku akhirnya, heeh Mbak, engko ae aku saiki sik kelempoken aku lak ngombe susu ya. Wis kelempoken. Maksud e iki ben sehat, 4 sehat 5 sempurna. Iki ning ajatane kuwi ajatane kuwi jenenge sedekah bumi utawa bersih desa. Iya. Pertura, pertunjukan rakyat. Lah iya iki rakyat kabeh sakmene mbane iki macammu. Iki wilayah kene iki wilayahku kowe ora tau roh. Iki rono is ndi, Mbok? Ayo ndi? Jare wilayahmu. Rono terus balik neh maksude. Kono iki kene iki wilayahku kabeh Pasuruan sapa sing ora kenal Percil. Percil ganteng-gantenge menungso ta. Sik tak takok. Takok sik. Loh, takok ora percaya. Percil ganteng napa elek? Eh, kowe tekok grupmu. Grup kuwi lho sing tekok ngono. Sik iki lho. Lah iki yo panggah elek padha wae. Percil ganteng napa elek? Elek. Eh, elek. Eh. Piye? Gene kancane elek mbok wirang-wirangne iki lho rumah saya. Lah awakku yo umuk kok e. Iki masyarakat. Masyarakat ndi mole? Kayu. Kayu kebek kene sak liyane grapyak-grapyak sumeh-sumeh. Kuwi yo sopan-sopan, Mas. Kok masa? Lho mau bocah cilik ana wong tuwek mlaku. Yo ngono bocah cilik numpak sepeda. Sepeda langsung mudun teko sepedane, sepedane dituntun teko padang-padangan to. Terus teko petengan kono lagi ditumpaki. Sing ngono apa bapak-bapak karo ibu-ibu roh nek wong tuwek mlaku ngene ning padangan yo mudun teko montore motor dituntun teko petangan lagi ditumpaki terus bareng ngono ana cah pacaran gandengan kok padang-padangan yo ngono dituntun ora ya apane gandengane diculno sik kok petangan lagi ditumpaki sik maksudnya numpak sepeda motor kuping murungono. Lah yo numpak sepeda motor. Kancane kok rumangsaku. Iki program call 112. Paham ora? Iki program iku kudu diawek dhewe sosialisasi sik sebelum menghibur masyarakat. Call center 112. Heeh, itu khusus banjir, longsor dan bencana alam. Pokoke yang apa mendesak
Iya no. Keadaan mendesak bisa hubungi 112. Iki contohnya gini, iki jeruk enek, apel enek, pelenek, kentang enek. Piyuh, aku dikai kentang cowilik cilik neng buri. Bater ku kentang sing gede apa ora enek. Cilik-cilik kok sembuh omong nih. Aduh jangkrik mbok itek cengelmu asu. Lah yo ngono kok. Oh mbok itek tenan nek. Tapi iki pajak ajate kan masyarakat kelompok tumplek-blek ning kene. Betul. Dingin-dingin enake apa adem-adem. Dingin-dingin enake ngene iki yo nggodok kentang, Pak. Nggodok kentang krokot. Aja laku lak cara aku lampu meneh awakmu no, mbok meneh apa kuwi jenenge nandur, ngono kuwi nandur apa buah-buahan apa kuwi. Pokoke aja kentang le. Yo apel jeruk ora apa-apa aku nang aku nandur kentange kuwapok aku. Lah kok iso kapok? Aku demeni bojoku, "Mas, kowe ora usah nandur kentang." Lah nyampot ora nandur kentang iso sok rabuke angel. Lah piye to? Sak mongso-mongso katokmu suwek kentangmu metu. Lah omongan kok iso kaya ngono kuwi lho. Lah iya. Sak mongso-mongso. Lah iya bojoku kan ngomong, "Lah nyampot to dek ora gelem nak ora oleh nandur kentang." Ngene lho, Mas. Kentang iso sok angel open-openane. Engko sak mongso-mongso katokmu suwek kentangmu metu. Wis sak mongso-mongso katokmu suwek tandurane kentang metu. Engko diket iku katok sing jerone kentang lho lek karep. Atuh wapok bosok kowe. Piye kok rupasaku? Awakmu ro sore mau piye? Wah, enek ara-araan. Iya, enek bocah numpak unta. Gluk-gluk. Masa unta yo ngene. Ora percaya. Sore mone kene banteng lho ditumpaki ngene ora percaya. Bantenge iki. Iya, bantengan kene iki terkenal bantengan. Bantengan. Sesuk bantengan mari ngono terus jaranan. Jaranan. Mari ngono terus apa kuwi jenenge? Wis komplit kene iki tradisional banget. Kesenian tradisional komplit. Dadi kowe kudune ning kene awake dhewe nguring-nguri kesenian kita. Oke. Jangan sampai kita itu terlepas dari kebudayaan. Iya. Paham enggak? Oke. Pak Ugi ya wis matur. Matur. Mas Percil mlaku ning wilayah Pasuruan, beliau di belakang kita. Terima kasih Pak Ugi luar biasa. Matur nuwun. Satu-satunya nuwun sewu. Saya niku nuwun sewu niku ngliling niku wilayah Jawa Timur, Jawa Tengah sampai luar Jawa. Siji-sijine dewan. Iya. Sing gelem ngekeki hiburan masyarakat tur benulan ben taun gawe telung acara nggo namung Pak Ugi luar biasa. Terima kasih. Tepuk tangan buat Pak Ugi. Matur nuwun Pak Ugi. Dan nuwun sewu awakmu kudu iso ya. Okay. Niki adik kula Pak, niki asli saking bilih omahmu. Kula saking Rembang, Jawa Tengah. Rembang Jawa Tengah. Beliau di sini melu aku wis pirang wulan le. Melu yo pirang wulan. Setas ya. Rambang. Tapi suantene saya itu. Niki mbok bilih kalau wingi lomba tingkat RT. Itu Pak, umumnya sing rodok. RT se-Indonesia urung ngomong barang kok. Indonesia. RT se-Indonesia menika nomor juara 1. Coba lagunya apa sayang? Permintaan Kabak coba. Lagunya FF Mas. FF. Lagu yang enak ya, Dek. Oke. Niki suantene sae, Pak. Niki dados swara kirik saged. Sae itu. Ora percaya. Ora percaya. Masa yo kirik tak kleti biatukmu apa piye? Swara kirik piye lek swara kirik iki? Swara kirik kuwi berarti asu cilik, Mas. Asu cilik piye? Nah, iya, Pak. Aman percaya. Iki cangkem kewan tok. Napa-napa kewan kula saged, Pak? Saged. Kewan cilik iki mau. Lah, kirik. Babon iki kirik. Asu wedok, asu wedok. Lanu, lak sing lanang. Asu lanang ku kaya ning film Tom and Jerry. Wajahe nyeremne sekali jegok yo serem. Masa. Iya. Awakku takon. Kuwi asu. Kuwi asu. Kucing. Cilik. Kucing cilik. Babon kucing nek ndi panggonan nek nyeluk anake nadane mesti padha. Piye? Oh iya. Wis yo. Iya. Lah sing anu apa ki sing lanang teko? Sing lanang? Metune wayah adem-adem tengah wengi ngene iki, Mas. Oh iya. Cangkem kucing tenan iki bocah iki. Kuwi lah hewan kucing. Liyane wedhus. Wedhus yo iso. Wedhus piye? Wedhus cilik. Oh iya. Nah wayah mik pitu, Mas. Wayah mik piye le? Iya. Bapake wedhus lak wedhus kawin. Heh. Bapake wedhus. Blub. Lak wedhus. Piye carane? Pengen iso carane instan iso nyuwara wedhus lanang. Heh. Kuwi lambe sing dhuwur iku dipuluk. Terus karo muni, "Wo." Kok terus
diubah-ubah. Carane, carane. Jadi ngene, dipuluk sik muni. Wo. Isa warna? Ya sing jajal. Dipuluk karo muni. Wo. Wah. Sing bater to. Piye? Wah. Kaya wedhuse kaya apa dibelah to Mas aku. Ngaku. Lah, malah pantes iki. Dos wedhus. Dos matamu karo Mas aku. Mungkin aku belajar malah wedhus-wedhune. Lah masih iki lak kuwi wedhus. Wedhus. Liyane masih jaran bongko kowe. Yo jaran iso. Jaran. Nah, iso. Perhewanan, Mas. Saiki contone cerita, cerita saiki. Cerita. Ayo, ayo, yo. Oke. Kire mari pertama kucing se. Kucing. Kucing ape kawin? Kucing ape kawin? Mari ngono, terus kirike teko. Kirike teko karo weduse teko. Iya. Diparani singa. Ayo, iya, iya. Wakeh ra. Yo lha kok iso. Kire teko. Asu gedhi teko. Wedus, wedus. Jalan, jalan, jalan. Oh iya pinter. Iya, iya pinter, pinter, pinter. Berarti cangkemmu kewan tenan pokoke. Takoni tenan. Ya, cangkem kewan. Tekan omah, tekan kene mbok kewan-kewan. Lah piye cangkemmu koyo kewan kabeh kok. Cangkeme manusia, suaranya yang hewan. Eh, gitu. Coba nadanya apa? Pintanya apa? F, M. F. M yo yo M. Yang good misalnya Son, lagi mau ibu-ibu Eberto nyanyi bareng-bareng. Masa? Yang good misalnya? Nih, so. Bila kamu wah, bisa suara betul ya, lali ya. Bisa. Ya, tapi ya. Nak lanang mana gue mau? Bila kamu di sisi nganggo cengkok ngono kuwi. Cengkok, cengkok wedhus iso le. Iso. Iso. Hati rasa. Nyanyi cengkok wedhus. Hari cengkok wedhus. Ndak kok yo mungkin ora mungkin. Hati rasa. Rindu. Wedae. Bunda Elvi suka isi pora. Oh iya. Mati. Haa. Saya kowe gendang apa sepur to kowe asine. Lek kowe iso gendang apa cengoh kowe iki Mas. Lah awakmu sing melodi. Ngene kowe sing melodi. Atok. Gendang ngene lho, cengoh heran. Atok re ro ro tok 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 kamu biar lagi dangdut deh. Deng kentak kentak tung tung kentak deng kentak kentak tung tung kentak deng kentak kentak tung tung. Oh iya kan berarti kentak kentang dangdut tuh. Oke. Lagu dangdut liane iso. Iso. Jalak apa nih? Sebarang sebarang. Duet duet kowe wedok aku lanang. Duet. Oke. Wedok karo lanang. Lagu ne apa? Lagu iki mau. Sing ditutuk liane. Sing liane. Gala-gala. Kini kini ku telah kembali. Gala-gala. Gala-gala. Engko lak gala-gala kowe wedoke aku lanangi. Iya. Iki sak durung gala-gala India, India. India. Lho, okay. Kuwi senenganku kuwi malah India. Oke, okay. Iya, nah. Coba. Dadane. Oh, saiba. Oke. Ngerti lagi.
Roro. Oke. Ya nek tuwek mesti ngerti ya. Tuwek ndasmu Mas aku. Umur saya selawe ya. Selawe. Saeba. Kowe wedoke ngoceh-ngoceh. Se, aku tak macai dia. Iya, oke. Kowe dadi wedoke, aku lanange. Kowe kudune iso cantik lho ya. Oh, saeba. Kowe terus jawab. Ha. Karo lentik ngono. Oh, sa. Asik. Kayak ling-ling. Lho kan dipocong ini. Oh ya. Oh, saeba. Oh, saeba. Nyampe iraine kancane iki. Munyer sepisan mak plek ngene lho ngoceh-ngoceh ngono. Oh, saeba. Oh, saeba. Sangkas. Oh, saeba. Oh, saeba. Asik. Terus kowe nyeluk-nyeluk aku. Hei, Tang Batang. Nyelok. Dasku cepet. Gue nyelok aku terusan. Oh sayangku. Oh bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Oh sayangku. Oh. Asik. Oh. Tak sikut. Biasa. Oh sayangku. Ha. Sotik, sotik suaranya ngono. Nyapa lo kaya arep mutah-mutah. Sotik ngono. Oh sayangku. Ku cinta padamu. Aku tresno kowe. Aku sayang. Lanang. Ya awakmu yo nek rabi aku ra gelem lak karo kowe. Aku kalau karo artis selanjutnya. Sing di iki lho sing tak jelok. Yuk, bareng-bareng hadir masuk bersama artis kita luar biasa langsung jalan pelan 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 kayu bebek kel. Hey, iku ngomong apa? Ben sak bledose cangkemmu. Yuk, 3 2 1. Yo. Bareng-bareng kita tapuki lambene coy. Ya, adik. Mosok bintang tamu metu kok didoni ditapuki. Maksudnya ditapuk tangane iki. Tapuki tangannya. Ini di kayu bebek adik. Iya mas. Kayu kebek. Kayu kebek. Kayu kebek. Kayu kebek. Alhamdulillah sebelumnya saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam warga masyarakat Kayu Kebek. Kayu Kebek, Kecamatan Tutur. Kecamatan apa mas? Tutur. Tutur, Kabupaten Pasuruan.
sebelumnya saya ucapkan terima kasih banyak. Siap. Untuk Dinas Kominfo bekerja sama dengan pemerintah Kabupaten Pasuruan dan juga Bapak Sugiarto, Komisi 1 DPRD Kabupaten Pasuruan. Betul. Mbah Lurah. Mbah Lurah, Pak Yuda. Iya. Alip apa Yuda? Alip Yuda. Lah iya, anu Pak Kaji Alip Yuda. Yo wis. Semuanya warga masyarakat, tepuk tangan untuk Kabupaten Pasuruan. Dan pada malam hari ini memang luar biasa. Luar biasa. Khusus Anda, untuk Anda pada malam hari ini kita penggal kepala dia. Yo, langsung saja. Yo, nembok penggal terus aku nek raup piye? Kok iso rumahku kok iso. Genti das kirek. Kamu kan sudah bilang tadi. Iya, Mas. Pada malam bahasa Indonesia ya, bisa di bahasa Jawa wae. Oke. Pada malam hari ini memang luar biasa, Dek. Luar biasa, Mas. Karena acara ini terselenggara sudah 3 dina. Tiga hari persiapannya sudah matang sekali karena banyak-banyak jalan yang di banyak usah jalan ini. Banyak apa jalan? Banyak jalan yang banyak ingat. Ini. Akeh. Bahasa Indonesia Jawa. Bahasa Indonesia kok akeh. Tidak sedikit. Luar biasa, Mas. Okay. Iki mau aku rene iki perjuangan sungguh luar biasa, Mas. Kok bisa begitu? Aku tadi kan lewat turun tol Pakis ya, terus lewat Jabung ya. Akhirnya terus ke sini, Mas. Nongko jajar. Ini jalannya itu wah, naik turun. Masa. Sangat membahayakan. Terus. Iki nek ora sopir profesional ora iso. Kamongko aku mau nyetir dhewe, Mas. Jam dalan iki ngececeng ini, Mas. Masa ngene, Mas. Masa ngececeng. Saking dure, Mas. Ya gak ngececeng ngono kuwi. Ya Mas, munggah iki ora entek-entek. Terus. Menanjak. Heeh, menanjak. Arep tak banting kiwa iki wit asem. Aduh. Banting nengen. Enek cah cilik. Langsung aku iki mengambil keputusan karena aja sopir profesional. Terus. Langsung tak bantengi wok. Cerit lho. Wetasem bosok. Wetasemnya cilik sakmene kok, Mas. Oh cilik. Langsung gak popo. Lah cara aku dibanteng nengen. Wah cah cilik. Anakmu lho. Apa-apa wong anakmu. Apa enek wetasem wok cilik sampeyan ngomong nene gini. Coba apa, Mas? Kamu kan tadi udah bilang. Iya. Di sini kan bersama Pak siapa? Pak Sugiarto. Sama Pak Lurah? Pak Yuda. Pak Camate? Pak Camate Pak Sopo? Kowe kudu ngerti no. Pak Camat. Arung tau nanggap lho, Mas. Pak Hardwi. Nah, Pak Hardwi, Pak Cemot iki. Alah Camat, Pak Camat, Cemot. Iya, Pak Camat. Rumahku. Wes paham toh? Paham, Mas. Yang hadir pada malam hari ini kan paham kan? Paham kamu? Sekali. Coba hibur lah. Aku tadi kan udah nyanyi sama Tole Selendem. Siap. Kalau kamu belum nyanyi, ayo kita nelek. Nyanyi kok usah nelek. Saatnya kamu menghibur. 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 Lagu ini pinter. Lagu apa, Mbak? Sama lagu. Yo lagu yang pop. Kekinian. Pop. Lagu Cinderella ini, Mas. Cinderella. Oke. Cinderella. Masyarakat sini. Cinderella. Kayu kebek iki, kayu kebek. Ngerti kabeh lagu Cinderella. Artise sapa? Artise ya sing nyanyi Raji to, Mas. Raja. Lah iya ki raja nek lanang wedok Raji. Ben oh nek wedok Raji. Iya. Musike, Mas. Iya, atasane. Kowe kecer le. Oke. Kowe rene. Mosok ben ngomong ngecer tok lho, Mas. Gak apa-apa. Wis to, tak atasane. Mas Gandong, anu sampean melodine sing iki lho. Gandong sapa? Ganong, Mas Ganong. Iya. Oke, kita persiapan dulu karena ini tidak seperti biasanya, kita musik dulu. Wis siap apa bareng, Mas? Wis. Kowe tau kowe ngomong sing MC apa? Oke. Bareng-bareng hadirnya musik modern masa kini, persembahan dari Cak Percel CS yang malam hari ini akan menyanyikan sebuah lagu berjudul Cinderella. Melodi ini, Mas. Arep, Mas. Tek. Se. Urung muni kok, Pak. Apa, Mas? Se. Dicek, Mas. Nah, sih, Mas. Wis, bareng. Wes. Yo. Se. Mas. Ini aja cas dipas nih lho. Musik urung muni.
muni koyo jas-jas Texon. Melodi ini. Siap. Tek. Main ini Mas ya. Main ini lho. Nanti ya. Part 1 ya. Cinderella pun. Cacal situ. Cinderella pun tiba. Cinderella pun tiba. Nadane. Iki sapa ora to iki anak? Wis sapa ora? Iso. Cinderella pun tiba. Yuk, langsung saja. Cinderella. Masuk angin benar. Mas aku, sing ooe bisa nanti. Oh bisa nanti. Raja aku yang mumpah. Duduk ule. Oh iya. Kaya gusak pite lho. Kaya, ngosok gusak pite. Biasanya lah, ya penyanyi ini kan anu, raja kan yang tela-tela kan mesti gawe kacamata. Akatebra. Iya nakatela mau biaya kok rumah jago. Cerita, cerita wayang Ramayana, Ratu Buta, Rahwana, Raja, anu manci kedek putih, suwanta manci todi jaile. Sopora kadung ben api-api. Lah iya lagune raja to Mas. Raja apa teko Hanoman obong bareng. Lah iya Rahwana raja iki lah iya. Aduh Rahwana raja kuwi. Liyane. Aku kita yo kene iki lagu put keras-keras yo ketoke angel Mas. Sing alo. Lagu kalem ya Mas ya. Apa? Yo puji-pujian to Mas. Ketoke kene iki nek dikai puji-pujian seneng Mas mong kene. Mah aku. Sampe Cinderella. Cinderella. Ayo Cinderella. Keras mah ya kene. Gak gelem lek kene angin lho. Piantun daerah Kayu Kebek iki piantune lho to. Kudungan kabeh. Kene iki menandakan kene iki seneng ibadah. Lah awakmu nek puji-pujian apa iso? Yo iso to Mas. Piye piye. Apa tenan? Ya sik lho Mas. Tombo ati. Iki lho Mas. Saya udah nasane. Nah. Tombo ya. Saya udah nasane. Samene lho. Tombo ati iku limo sawernane kaping pisan maca Quran sakmaknane kaping pindho wong kang soleh kumpulana kaping telu wong kang soleh Patarom, kita hari ini Patarom. Apa wanya lu Patarom? Lambiku wis meniren Mbak Tarom. Neng TikTok itu rumah saya. Wis pirang jam lah pujian. Wis lah nyanyi sing benar, nyanyi mbok koyo selendem lho, dem. Lagu apa? Lagu sing model saiki to, Mas. Iya, iya. Eh? Selendem lho koyo selendem. Napa? Lah iki lho, Mas. Cah cilik-cilik kene wis ngerti lagune. Ayo. Ya, ya, ya. Eh, kita duet, Mas. Oke. Wong ayu age nyeda o ning sandengku buktine
sampean milih liyane. Iki lho lagu iki lho tekan nang dindi karo mas aku. Deret repe. Iki mau lho Pak Api, Pak. Lho nyapa tekan dindi kok satru. Ayu ake nyedak o ning sandengku. Buktine sampean milih liyane. Gawe lara merasaku tentreme atiku. Mas iso ku menang ngepoti atimu. Rindo samudra masa janji manis nalika biyen pacaran. Sayane bulan kang sumunar apioreng tawangmu. Aku terus ora iso. Lah iki tekan dindi lho Mas. Sing pertama dadi satru loro, sing kedua kok malah dadi boleh-boleh. Boleh-boleh ndasmu. Bola-bali ya boleh-boleh. Isinan dua iku bola-bali to. Ora ora boleh-boleh. Bola-bali. Perlu isin lho Mas anu, Bu. Yo, langsung bareng-bareng hadir Mas bersama tiga. Anu Dek Probo. Dek Probo sini. Gimana? Nyanyine Taman Jurum. Apa? Yang pantau Raji Ratri kok so Raji. Lah kayak gak sih Raji. Oh iya kuwi bojone. Heh bojone. Apa? Kuwi lho duet karo kowe lho, kuwi duet karo kowe tang batang. Iya ya Mas. Duet karo kowe sing abuang loro. Kon sing enak aja sini-sini. Ora. Raimu kok pung lor. Apa? Raimu kaya kuwi apa mau iki? Apa? Oh, wong kok nembang mbok sing temen aja isini-sini kok. Iya, Mas. Iya, Mbak. Mas matamu ya. Mbak. Iya, Mbak iki lah ya dulure Mas to. Sudah. Iki kok jek geger ta, Mas, penyanyi iki, Mas? Wis to. Sangke kowe lho cah cengoh aja, Sal. Si nebut pahlawan putri. Katakan Sri Uning lu nyapa mau ambo bawa nih. Lagu lek si Warono. Pantara ban. Ran aku greget tenan aku ndelok raimu. Sing enak ngono nembang iku. Iki lu makles ngono. Kowe nyanyi aku tak musik. Timbangane anu. Lah kok nyanyi bagianmu aku mau wis nyanyi lho. Kon gak terima duet karo aku, he? Duet karo aku. Iya ya aku terima. Aku lanang to, Mas. Lanang. Malang se gagah, karo mengkerik, tangane malang kerik, sikile mengkakek sikile se ngombo, kurang dek, maju, tek, seneng, Banyolan lawas mbok gawe, aku diumpani gak ayo, ndak se enak nembang, karo aku lo ya duete, siapa namamu? Siang Pantoro Ratri. Oh, siang Pantoro Ratri. Nyapa kok dadi siapa namamu? Siang Pantoro Ratri. Mongelen menika ingkang lanang pun picek mripate. Kuwi lho ning arepmu lho wedoke klemune sakmu ora ketok. Endo Mas kita itu. Endo. Endo piye wong matamu gak ngerti. Kok kaya gak trimo duit karo aku. Mati urip kon iku duit karo aku. Gak ono liyane. Syukur. Syukur. Ya artis liyane iki gak enak ya Mas. Enak. Enak iki. Ayo. Anu tak tomboki kendang iki gelem Bang. Apa njaluk ganti he? Karepmu njaluk ganti penyanyi. Ngono. Ya ora to, Mbak. Ya pancen enak awakmu ya wis enak awakmu. Ya mbok sing enak. Kok iso iku kate ganti sing langsing ngono karo. Kaya mak-mak PKK lek tukaran ngono. Iya iya. Sido apa ora? Siang Pantoro Ratri. Mengelengani. Apa?
Ira iso dijak romantis lho, Pak. Wong iso lho, kowe iso. Jajal, kowe karo kile. Lah, jajal, iso sake awakmu lho. Lah tak nyerem malah nyerem to, Mas. Kon ancen mulo swara aku iki lho. Jajal, jajal. Siang pantoro ratri. Anane sing iki to. Contoh nih barang. Siang pantoro ratri, mung eling manis ati setia. Au. Sengaja. Sengaja apa? Mbok lepaskan. Loh, jaremu njaluk romantis. Kurang apa romantis. Pak Robo. Oke, Mas. Dole selendem. Nggih. Kamu harus bisa netral pada malam hari ini, harus bisa yang luar biasa, kasih yang istimewa. Oke. Khususnya. Apa iki? Mas. Hati-hati. Tukang bas kok polae kok jaran to, Pak. Ngobok kamu dhewe iku. Ngobok gitar dibuat sing penting. Khususnya pada malam hari ini kamu bisa roman yang bagus banget. Bener, Mas. Lintang asmoro yang bagus banget. Jangan sampai meleset sedikit pun. Oke? Okay? Yes. Ini permintaan dari yang belakang tadi. Kamu tahu yang belakang ada apa? Ada juru masak. Toilet, adek. Mosok toilet jalo lagu. Sopir dari toilet, adek. Oh gitu ya. Sopir dari toilet. Coba kamu yang bagus. Jangan sampai memalukan atau membuat maluku. Malu, enggak usah keiku. Enggak usah lawas sih sekalian apa? Malu aku. Oke, okay, lintang asmoro ya. Lintang ya? Asmoro. Okay. Yang bagus jangan sampai kamu yang ngecer ya. Kamu yang ngecer yang nyanyi biar biar adean aja. Oke, okay. Selendem aja. Oke. Okay. Yang itu ya, Mas ya. Dramatis lagi ya. Oh, iya. Lagunya. Oke, okay, Bos. Ngono iki kasih pelusul ngono. Bisa apa ora? Dang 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 tok dang. Tung tung den tak. Cepetan sampean sik cepetan dinduk tok tak dung ding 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 tok dong dong tok dong tutuk tak dung ding ding tak dong. Alah kasep kuwi kurang-kurang cepet. Aku lino mel orkes lho. Kurang cepet kuwi kurang cepet. Dang tok ding tok tak dung ding tok dang tok ding dong tak dung ding tok dang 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 tok dong tak dung dong. Alah kecepetan. Baca dang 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 tok tak dung dung ding tak dong. Dang. Jajal, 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 tang, wong ah, tang tok di, tang tak tak, terus tang tak di, tang tak tak di, tang tak tang tak tang tok tok tang, dung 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 tak tang, tang tak tang di, tak tang tak di, tang tak tang di, tang tak tang tok tang tok tok tang, dung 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 tak tang, tak di, tang tak tang di, tok tang tak di, tang tak tang di, tang tok tang tok tang tok tok tang, dung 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 tak, berarti ora ditutuk ngeteni jajal jajal kowe wong wong tang tok ding tang ding tok tang tok ding tang ding tang tok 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 mau mbak duduk sanggup buka. Gak deh. Gak deh kan pas. Gak mbak duduk sanggup buka. Gak aku. Dia kan mbak duduk sanggup buka. Ayo, Dole. Ayo, Dole. Yuk. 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 Yuk.
Oke. Langsung saja pada malam hari penjiwaan ini. Penjiwaan ini itu lanang sejati. Rampas. Penjiwaan. Yo. Hey, wibro, wibro. Walah bro tiba. Sakit. Sebentar untuk panjenengan semuanya pada malam hari ini yang hadir di desa Kayu Kebo. Semua warga masyarakat Kayu Kebek semuanya. Mangga, foto dulu. Mangga, foto dulu. Dorige tuwatan selaku ing para rawu para pamirsa sedaya ana mung pengantan lan semantan agen kula sakadang saking paguyuban Tamporsari Buyan Maton Cak Tercing CS kepareng semanten wonten ngarsa panjenengan sedaya wiwitan ngantos pungkasan mbok menawaken kalpatan kula sakadang nyuwun agunging sesamudra pangasemi dhumateng para pamirsa sedaya kula sujud prastya kula kalis eksan ngaturaken sugeng dalu sugeng pepisahan sugeng pinanggih sanes wonten kanthi asesati. Sak bejo bejane wong kang lali isih bejo wong kang eling lan waspada dinten sira tulus lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.